Mbak Ni, nyokro iki lho. Aduh, iki piye ta, Rara? Alhamdulillah, aku digawane iki ta. Iya apaan sih sampean iki? Lah piye maksudmu? Mbak aku rene karep ngote do singkong. Heeh, suwan ya. Rungokne sik. Engko pakan wedhus apa pakan wong? Pakan wong tapi dijual beras ya, lek enek karo duit sisan. Ya. Iki kaya wong duwe utang to rumah Sakura. Aku ora duwe dhuwit. Alah ngapusi deh. Beras ya garek sak gelas. Alah, tak percaya. Wis kowe menjero nek ra percaya ra. Ngengkel kowe iki ra. Nang to Mbak ijolono Mbak. Wedhusku lho iki ya sedina ora mangan sego lho. Astagfirullahaladzim. Mbak kok meneh wedhusmu tempat timbang aku sing gak mangan sego, Mbak. Mbak, Aku ki pirang-pirang dina lho ora duwe dhuwit belas. ya mang-mangewu rong-rongewu gak apa-apa lho lah ya, nggo ijol iki lho. Kena Seperak ngetuku tempe. budek aku seperak budek ora duwe. Alah masa paten ora kerja lho. Wedhus kowe kudu tak dol malah murah kok. Maneman aku. Ah. Kowe ngopo lah ya harus tekan kene ra? Iki lho ngedo singkong takon ijol beras karo nganu, lek duit sisan. Ya kowe kok kenemen tara. Lambo iki piye? Iki mah ki lho lek ngrambah ning kono. Didol nggonamu. Kowe iki mbok nemen tara. Jenengan iki golek perjuangan nek golek ya harus dijoli, Ra. Ya ra kowe iki nemen nyetir nemen kowe ra. Lek gak gene joli tak kebalik nek gene joli. Wis go balik kono Lara. Lek koyo ngono gerpakan wedhus nang kene iki malah. Ya wis tak kebalik ana lah nek joli to. Balik. Ya wis. Menungso ora umum Rara. Ngono kuwi to nek mung golek ning ndi lho Dek iki. Makin rambah ning kono kan. Lah Nek mburi omah. Wong kok kebangetan dadi menungso kayak ngopo ngececer ning kono.